pengen ngocok ngejo kepang ngocok ngejo kepang kok ngotot ngejo kepang malah tambah mulai jam rolas sih lo ayo udah adus, biar biur cepetan bar sekolahmu mau jam pitu ojo gak acara dewe kon kate mau jam jam songo mulai mamai katanya blonjo mang dibugai sampai mama mulai blonjo ke tangi cepetan isu-isu golek rame ae Maa, odo lentek maa, kore tono. Delok iki lo sampe wis tipis. Dih. Nyoh, sampe sekolahmu telat delok na Golek perkoro awak mu ambik mama golek gepung awakmu mu. Uwes, Pak Odeh, ariku aja diamuk iya Aku saaken delok i. Eh. Kata diamuk, wong tingkah ika yuk ngono. Ak par ka duwe wedi modele nang mamah e. Wong Om tak omeli, tak amuk, ya tetep koyo ngono. Dani yo gak diamuk, Mas. Apa gak tambah mesakak? Mangkane tala, nek arek tak omeli tak seneni, iku aja dibelani. Areke gak ngremeno. Sampean se, kabeh permintaane anak disetujui, ya yo ya yo. Ono anake kate ndelok ketang, tambah diiyohi. Arek iku sekolah, gak lidok kan? Betul tebakan ku, Kerinan. Ayo Bar, kok kenapa nih gebiar-gebiure banyu Bar? Awas Mbak Le, awas. Lah posoe kon pencolotan yo gara-gara sampean iki. Aku isu-isu di kongkon mlaku-mlaku gak gawe sandal. telek kucing kan. Hi, ye gilani kok niku telek kucing sak mundu gedene mosok gak ketok. Minggir minggir Lho, ana barados. Lah terus aku wes ndindi. Yo kono nang sumur. Duh, salah ngidek telek kucing tepak mencret, Kak. Nang sumur ae sus. sepet. Barok barok kebiasaan nek njupuk sego iku lho upohe logor kabeh ngono ya ga dipilih lak male klet kabeh tarok rok nang takel rok Ma sabukku nang ndi ma kok ga ono nek buri lawang gak eru sing gawe sabukan awakmu kudu mama makani le dela sing genah le saiki gak ono nek buri lawang golek ono Ayo aman deh di masa mah, aku selat telat upacara pacara lagi lo. Awak mau mari kyo, leh mama kepegelan tak rau pel pelan lo yo. Mama orang rosa buku dendi. Hah? Besaru upacara, saiki lapo ingin delok kepang, lapo. Wes kono sabuan tali rafia, mau tali sepatu mau doai. Sebenarnya sabuan dah budal sekolah selat telat. Wes leh, gak sabu apa apa, gak popo. Di lemari cilik kulo sabuan. Ayo nang budal. Lah opo kate budal sekolah kok banduan kocomoto? Dikokon Papa Fikra liku lho, macek keren jari. Papa iyo ngono, arek dirui gak gena. Wong anak iki kate gole ilmu nang sekolahan, duduk kate fashion show. Kok dikokon banduan kocomoto, mas kral, mas kral. Iko jo sampe kok lebakno nang kelas ya kok gawa nang jiru kelas? Orang yang akno sing yuklekno, betul jari gurumu? Rambutku iki dawa ma. Le, gak dikocomoto ini nih, lho gur. Doa, diketo, bar. Tak <tuh> Mbakku dari kecil dulu emang kayak gitu mas, hobinya teriak-teriak, marah-marah terus. Lah <tuh> <tuh> iya, Rok. Sehari gak marah apa gak bisa ya? <tuh> ya gak iso, tak. Lek gak ngamuk-ngamuk. Kutuk -ngamuk. nama lelah, jenengi. Ha? Masuk aku ngamuk genak sebape, ya pasti onok, kan? lek arek menung arek anteng ya ora kira tak amuk mengong aku wong meneng-meneng kate dia muk Asalamualaikum warahmatullahi hey Ayo Mas rodok ngebut Mas jame mepet iki Mas selat telat Mas anake sing kate sekolah kate upacara Mas ART berjemur ya. Semangat sehat Pak. Ya apa Pak keadaan ini saiki? Muter-muter ndak sekulang. Muter-muter ngelua. Muter-muter mikir no Cindy. Si Cindy ya semen iku. Ya apa selang? Cara ini melupakan anak wedok iku. Ikhlas. Sin. Lek masalah Rai, aku aja kalah. Tapi lek masalah ketulusan, aku nomor si jiwong sing ngarepmu. Wis pak, semen sa iki gausah mikir no sindi, sindi ku ga apik gaya semen. Lang, iki sindi sa yang apik gawe aku, opo aku sa yang apik gawe sindi? Wah, lek ngono aku ga aru pak. Lek aku ngono yakin nang sindi lang, tapi sindi sa yang yakin nang aku. Sin raimu benbina ono dek ngarepku. Wis enakan iki rupane, kala kenari di bebe, ya opo pak 17an iki, ngatakno lo babo ae. Eh, motokmu ga ketok awan. Kau aku si lemes loroh, tambah ditakui lomba 17 Agustusan. Emboh, awan ini. Pak RT ini sih mencari kemerdekaan di dalam hatinya sendiri, wan. Lu, lu tak ablok. Wan, aku nyesel terjebak di cinta-cintaan iki Aku mikir akhirnya sampai loroh. Maka pak, gak usah cinta-cintaan. Awaliku maha membalikkan hati. Awaw sedang mempersiapkan, jodoh sing terbaik guys isa Yes, jodoh ku undang tekoho, aku eswe dewe selak melempem Oiyo, oh, ya opo ke pangling ilang, rame ya? Ya rame wan di obra prik, swit pruok, swit pruok wing ga melok Aku di jabapa, kulang na ome dolorku Arwe dewa iwa, iwa iwan, tekan tumpang, poncok ku sumo, podo muder kabe, kumain ini nih, pakis ngunoi ko ake arwe do e ya wake pak, samen jalo perna opo, perna ijo, perna kuning, perna abang arwe do sing wajah putih, gulung ireng ya ono pak RT er ki polang, kapan-kapan jalan dulu kebang ya ayo pak, sopo ngerti, jodoh ni samen ono dikepangan kapan? mene ono main di wajah, pak temenan yuk temenan dil, di, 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 kebang ayo nang direk Iki wengi melok main lang? Nyo melok wan, kak iki. Kateng kok pakadisa iki? Yoyo wan, soali mwene tak kaya main di wajak. tambah kuat setreng ane. Ojo ndak lho kon? Ora. Lang, ojo ritual lho kon? Ngo lak like demetnya semua orang ngamuk, bingung kon? Gak melok-melok akulah like urusan iki. Tak melbom aku. Lak pek main aya aku delok. Ji satreng, pro wak, kapro Awak kowe sayep kabeh iki Wan. Penting ojo dadi lulang, ora. Kayake ana mbae sing kate teko iki Wan. Kutu mbae makmu. Eee, wangi wangi tupo, eh, ambune wangi-wangi iki. Ko ental ngobong dupa, eh. Mas kak gini-ginian Esok-esok kak nyebut gawe Malah bingung capro aneh Bengong kaya pangan Susu so, so, tak graji kan kaya capro amu Sake telanan eh Mas biar-biar Kan pisah nyongi Ayo rek Biar Ojo mana bikini Kaya pangan seni ya mak. Gak bahas seni nilang Kan kakehan seni Akhirnya kak gelam nyebut kai Mas kona lo biar Kini Lo ojo di graji, mak Ano isi ini ki Opo isine, Roti ah Sampeh gak percaya sih. Wis rene sini temenan sumpah. Ya wis kono-kono-kono diringkes, wis ga usah ngene-ngene. Awas lek lanjut ngene ae. Dik, sempakku nang kok gak ono? Tak kubang kabeh. Kabeh? Iya kabeh. Siji-siji yo gak ono. Jenenge tak kubang kabeh yo gak Lah terus bojomu iki opo, Dik? Lek kate metu gak sempakan ngono ah. Gim, takim. Hir, aku nyele sempake pok, oh hei? Sempak? Iyo! Woh! <gulis> Ojo guyon! Aku gak guyon nyele sempake, sempakku diumbak kabe mbe bojoku! Hahaha! <gulis> Iyo sentenono tak dukono sempak! Lah kari sempak kok iso diumbak kabeh Sisa siji lah iso sih! Loh kok kaya ibu-ibu ktp kakak ngono segin? Laleh silo kano sendenane kodal gandul tak kena angin! <gulis> Wih! Chat omay anyar. Kapan ngechat iki? Winginane. Lah kok orang ngomong? Kabar-kabar lek butuh bantuan ngomongo -ngo. koyo aku saiki. Aku iki butuh bantuan, tak ngomong ono satu 150 taun. Ayo nangis bareng nang kuburan Ir, pesugihan wis ayo. Sopo sing ditumbalno? Wawan yo kene. Yo gakpo. Loh heh, aja iku anakku. Lah terus sopo Akbar eh, wis. Yo aja iku anakku. Mbokne Lela. Yo, gakpopo wis lek Lela. <coughs> Tapi aja wes sir. ngono iku jenengi sirik, awa idetnya sekutu dengan setan, gak boleh ngono iku Astaghfirullah Astaghfirullahaladzim ayo, satu sekat nanti kak ono ir, aku iki gak kerja, kok satu sekat, satu sekat eno? sekat wis kak, satu sekat eno, gak ono ados, oleh u betan nandi yuk ini ini koh ini lak kesita, utarona no, wong dikini lak wis masalah, eh, wong kampung ini ku setau taktik woi kabeh Terus maksudmu seiki kau nanti nikau aku? Yunggak, lena ngawakmu iki aku ril nja lo tolong satu sekit kim? Gak ono, hir kok si ngotot rek Opo ta opo ono kim? Salon ikun lo ayun di gadek no? Telung atos satu sekit aneding gak gak, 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 kok tambah nak salon-salon Kepepet nama nawakmu iki? Kebutuhan kim? Ginjelmu mau odolon? Payu ah Ya payu ta langsung sugin dada kon Gawes, kok aku tambah loro loron Gak popo, tak penting deduwek Kak, terus umur dua ya aku. Lel, lela, lela, eh sus, lela nanti. Mbak lela gak ono, metu nang pasar ke Balen, opo -o? Ya beneran, aku nak no perlu ambil wakmu sus, perlu opo. Kurung kurungmu, Ratna kan ada hubungan ambil adik murase lah sus. Mbok jaluk tolong po sus, Aja oleh diterus no. Soalnya Ratna siap pacar pacaran pacaran Lah soal hubungane Ratna mbek Rasel, aku gak melok-melok, gak mau tau, gak ikut campur. Pokoke Sus, Rasel iku aja oleng Ratna terus ae. Lah sampean kok mojok no Rasel sih, Mak? Wong sing nguber-nguber Rasel Ratna. Lah gak percaya takono Ratnal dhewe kono lho. Intine ngene lho Sus, aku gorong setuju Ratna iku lek pacaran. Ya setuju gak setuju iku urusanmu Mak Tun. Huh. Oh, tibahe Paitun wis eroh, lek Rasel iku ambek Ratna, ketoro onok oh, masalahiku iku ndek keluargane. Mangkane kok ngelabrak aku Paitun. Rasakno akon yo Rat, yo iku Rasel meploken, nganteng-nganteng garaimu memet. Ratna, aku mari metu isusi, wis tak warah lek jenenge adike Rasel iku, tak pengen hubungan ambek awakmu maneh. Jadi, awakmu jek dulangi maneh Rat, arekku arek gak genah, sampean ro tekan ndi ma, lek Rasel iku gak genah. Bukti ni, le arak gena, selak padayore rat. Yo, isin, mak, paling arak e. Alasan, rat. Paling kau ini ku lomek geduli nantok. Semenor, jo aran-aran, mak. Aku sing ngejalani ambe rasel hubunganku. Beratira awak, mu ngaku lekon pacaran ambe rasel? Yo, ngena aku jalan ambe rasel. Ojo ngatur-ngatur, semen, mak. Aku isi gede. Ya, aw, nah. Aku ki ngadani dengan cara yo manese, rat. Awak mu cek iso ngurungokno, he? lek kontes terus nang mbek Rasel, ku hadirku Gilang kok diajar Ratna. Aku iki wedok, ojo diplosoro. Aku yo gak kurang-kurang dek ini, Mak. Wes Carno, aku tak golek kesenengan dewe. Tapi kesenangan iku salah, Ratna. Mosok se kon gak isa dakno. antara wong lanang api ambe wong elek. Wong bae koyo ngono lho, men dhae di eh Ratna. Wes yo Marene ono bungamu ambek Rasel, golek wong lanang liyo sing lebih api. Wis, Mak, cukup. Iku pilihanku. Aku wis kadung nyaman nemen ambek Rasel. Wis tak lakonani dhewe ae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok cepet mulane? Iya, Ma, iki mang pelajaran iki mek telu. Iku lho, mangga Bu tak tekokno. Endi, Ma? Ndek hmm. no. kulkas. Oke, okay. malah adeng, Ma. Ladeng, ma. lan jauh sak det sak nyet alalahi wong edam ae. Loh. Ma, mbangae warnane kok kurang oren, kok pucet ngene, Ma. Jajal cobaan dhisik rasane. Aja mara protes ae. Kan mbangae kurang legi, se si ono kecute. Mama iki ya opo sih, Rek? He. Jarno jadi pangan, lek jarimu rasanya rasani sih kecute. Tak imbuwe kene dek beras, paling rong di nongkas, rasani mu selegi. Oh jadi pangan. Ya mola diimbu. Wong aku gelem mangga masak pohon, kuduk mangga imbu imbuan. Mesti lah di peseni gak tahu tepak. Kata pangan niki. Orang ngurusi awakmu aku bar, kok orang iso ngregani mamae. Lek kepengin mangga sing masak pohon, legi nanduro dhewe kene lho ning ngarep omah. Kok ga seakan mamae panas-panas na kebalen golek na no manga, sedem di toko ora di pangan? Lancan aku gak gilem ojo di ma, aku iu kepingin na no manga pencet ke wajut iu lo. Kebian pencet kecut, tapi mama yo mosok erobar. Lek bakal kecut wong mamae mantuku, pak mangga sing legi, yo ambik wongnya di doli, tak buka se. Apa perlu usagi mamae na kebalean ma tak ijol ngono a? Kok arek yo, kenyi temen kon itu? Lel! Anakku kok ko jauh di Seneni ae, kakek mbok Seneni ngarai bodo! Anakmu kakek gak di ya opo? Wong betik tingkai, kau naik gak ru nakali anakmu kau opo? Ero, gara-gara pencet seh! Saaromu mek perkara pencet! kon dulu ngerti anakmu mambengi, muli jam rolas dulu kepang! Mang sekolah tangi nekawanan, dulu ngerti leh rewel jauh iki jauh iku! Awakmu leh gak ikhlas ngomong akbar, tak gawane! Loh, mohon! Mohon! Mohon gue kuat mohon! Moh leh gak gunanmu kon darat tinggi. <tik> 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 Ih. <Makasih yoya>. Ilo <tik> le tak kek dhuwit. Nyong 50.000. Makasih yo ya. Le, do'ano ayang ndang oleh kerja yo. Amin. Ya saya tak balik. Yo ya. Mau antar nang guru kon ya. Kok katingab yok ngabek sapu aku kok tak sawet ceret gini. Wong oh, ngomong gak enak kok dungakno ngambur kok. Kok enak kok ngomong? Mantan ge tolak kan itu like, sing semangat. Loh aku kurang semangat yo opo lek kerjo tak saburaimu kene. Ra imu tak gejog ceret kon yo. Wis mah. Perkara pencet dadi molo, mebuah jedeng konjo metu.

Tikiro aku wedi paling ambek Takim, aku gak wedi iki Mas lanang kok ra iku kate disapu, ya tak grojok ceret kon. <laughs> aku nyesel wis tau ra biambe bedes iku. Untung metuhe anakku nggo anteng tim Takim, nurun aku, gak nurun awakmu. Kapok aku kon nganggur eh. kon. Salae kon dadi anak buah, tingkahmu semena-mena ala-ala juragan ae. Nah. Ya iku juragan riek lek kon. Aduh dudu, sila Sila nunggu papa pulang ya Sabar, papa masih kerja Cari nafkah Apa-apa? Oh, sila minta es krim Gak boleh nak Nanti piluk Aduh dudu, anakku ayu dewe Anakku cantik dewe Lupa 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 Sila, kalau gede mau jadi apa? Dokter? ih pengen nyembuhin semua orang ya Aduh-duh-duh mm, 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 ah Mwah, mm, mwah, mm, mwah, mm, mwah mm, Mes, mm, mm. Ayo anak bubuk oh Ojo melek ae kamu itu Wakti bubuk siang iki Apa-apa? Haus Oh, kamu mau mimpi cucu? Iya, bentar ya. Eh, ding ding dinding deh. Ada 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 Ayo, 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 ayo! Kamu gigitan, gak boleh ya? Adi, ding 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 Tak ding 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 Tak ding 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 De kamu kemana yo Kau gak pulang-pulang? Kamu ikus ngantuk, siap melek air? Wes, Bobo? Shhh, shhh... Nina Bobo... Oh, Nina Bobo... Kalau tidak Bobo... Digigitnya mu... Ilegorek, isi senurutnya anak... Mama lapar nak tak maem yo. Nana nana na, na. Mama tak maem sih nak yo. Kamu bubu on kamarmu. Nanti lek like, kecepatan dodo gimana yo? Hmm. tut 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 Anak pinter gak tahu rewel, anak mama bulan, papa abar. Anak pinter gak tahu rewel, anak mama bulan, papa abar. Mama waktunya makan, wes kamu jangan usir kae Mama di sini kok nemenin kamu. kok akeh nyamuk sih? Tak tutupi ka jendelone. Anakku ya apa? Nek dicokoti. Ding ding Sopo iku? Rek keman? Oh, bulan. Awas. cantiknya anakku eh cantiknya anakku eh hei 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 siapa rek rebana kucing ning kamar Kamu enggak popo anak. Aduh kenaan mie. <laughs> Maafin ya, Nak. Ayo, sampean mak yo, sing nguntal nguti ninten ndo iki. Ala jujur mak, sampean ku elek ati iri dengki. Sampean gak setujuse lek aku ra bimbek Akbar, sampean setujue Akbar Rabi bibik Rainbow, yo. Kok niki ngomong apa sih, Lan? Mak gak paham. Menem nemun Jawaen mak, wes aja didelokna mak lampir iku. ND effecte gak apik, Bos. Iki lho, Mas. Ah, selvi, Bos. Gila kadang banget anjir Ay. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Tas mulai pak Iya Le. Nanti bapak muan Diomai ku mas Lapo Biasa nggak lapo-lapo Pak Apa mas? Saya pa. oh, Aku nyelih mobilnya oleh ya Kata di gaya nanti, muter-muter na komplek, iso lah. Iso, Pa. Ya, hati-hati. Iya, Pa, kejauh suwe. Iso, Bos, iso, Mas, weh, saman. Nguk nyoba gantian, ya, Bos. Oke. Okay. enak emas yo mobil papa fikra Leo. Yo post mobil racing kenal pote ku jedar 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 jedar. Mentolo <tuh> tak kowe ngembong emas muter-muter ngene iki. Lah nek komplek ngene iki kurang lega. Muter-muter ning komplek kene ae, Bos. Ayo Bos gantian Bos, aku yo pengin nyetir. Yo sik ammas sabar. wis mulai mas wis deket mang lancar kerjanya di noiki alhamdulillah lancar wis ma emas am, sama yang wis mari, hari mang dek di kerjaan di oma turung nah dia anak mas. anak e I, i. anak elo nanti tulinan motor dek oh Montor temenan apa montor montoran mas? Yo, montor temenan dek. Montor siapa? Ya, montorku dek. Kati montor siapa? Sembro, no sama Niki. Tiga nanti? Tiga muter komplek ini tak lo. Lo masih kare tong reme no moro moro montor di colo akbar. Waduh, sama Niki mas. Nanti yo akbar abe wawaniku. Muter muter nanti keseli aku gak ketemu. komplek endi lak ngono asing diputeri ngene iki lo Mas Fikral ngawur, erek maromara dicekeli montor wong durung duwe sim durung apa. Ya opo Mas Fikral, Mas Fikral kok kabeh karpa kabe Akbar iku lho diolei. Iku paling yo Yo iku. Akbar Wawan mandek Akbar Wawan mandek Kau tak kebiasa buka urele Mariki mandik toh, hei! Akbar! Wawan! he Mandik, Bar! Akbar! Kau di terus lo, di gas, Bar! Akbar! Mandik! Mandik, Bar! Mandik! Mandik! Ayo! Mandik! Mandik! Ayo! Mandik, lo! Ayo di gas! Mandik! Mandik! Buka! Oke! Buka! Tuh! Kau taras, lo! Ayo! Mandik! Mandik! Mudur! Mudur! Enger, lo! Mama gergetan awakmu itu ha? Kok cek anak-anak leh? Kau Ayo pak leh! Aduh! Aduh! Aku mau! Aku mau! Aku mau! Aku mau! Aku mau! Ayo! Hah? Hah? Ayo mulikan! Nggak sampai nombrak orang toto bakso apa orang toto cimo apa. Mulih. Ayo pak leh. Mulih! Pak! Aku jan di uji ambil anakku, mama sampai pelayan. Singgolah ikon, ikulah muter-muter!

som bro no. dumane ana dhuwit, ana dunyo. Ngakei kekuasaan anak iku semena-mena. Wong arek durung cukup umur iku lho. Sim yo ora nyetir yo si se kayak ono. ngono. Kok wis Kesel ya kowe ngrasakno. Ga anak, gak bojo. Adus bar terus salat bar. Kono ana perlu, melbu kene lo, omong-omong ana njero. Weg ka we kaher, omong-omong ana kene ae, Her. Aku kate takon, rasel karo Ratna iku pacaran ah? Iya, bener. Pacaran serius opo mek main-main tok? Lek like, koyo serius, soal rasel kepengih Ratna ngenteni restu karo awakmu tok. Lah konsus, ngrestui ta ora? Ya opo ya Her ya. Di sisi lain, aku kepengin delok adekku rasel bahagia. Tapi di sisi lain, aku guweting Heramira Ratna iku, restuono susahaken. Rasel iku saiki kadhane lagi mumet. Mumet ya opo sih? Mau aku crito nang awakmu konku ngomong nang arek e? Eh? Ngomongo opo? Rasel saiki botol duwit sus. Sampai utangna aku 150, aku kadene nange, aku sungkan sing kena kono jogoro. Temenan, tapi kono aja kondolo ya. Aku mau kekancan ku rusak gara-gara satu 150. Kau nyambak iya, sus? Ya, jelas. Ayo, ah, sus tanggung jawab. Maksud Ya, utangnya rasel itu lo bayarin ya duitmu di se. Kau lo dewe keadaanku serba kekurangan. Piro, her. Satu sekat. Aku gak ngowo, her, lek like satu sekat. Aku main ngowo satu. Gak apa-apa, Tapi rahasia, yo. Engkau le raselnya orang aku tak tolak eh. Yo, nyo. Tak muli si aku, her, sepon, yo. Yo, sus. Hati-hati. sel, kone ku ngisi-ngisi aku dati mbak muwai kone ku lo, atas anis utang 1 sekit nang tohir raya ga isom bayar ya tohir koncomu iku tau, kate tohir sopo ha? temen kon? oh, ngelamak tohir iki aku diakali se se se, se. tak parna ne her tohir, tohir, tohir toh. ayo gini, balek no duitku satos, no duwe opo sus kon ngekali aku wong rasel ke lo tak tau kon ijarin kak utang tapi kon ngaku-ngaku duwi utang nang kon kene balek no duwi kon telpur rasel ah yoyor ing ngomong la kak duwi utang nang kon kon kurang ajar, kon ngekali aku kene balek no duwi ku sepurane sus, aku mama ing ngeprank awak mu prank gak lucu, balek kene, balek kok duwe emari tak gitu ku rokok sus, kerepe tong polo tover, simpok ne, simpok ne kon kurang, kurang, kurang ajar kurang ajar, kurang ajar, kurang ajar iyo sus rokok i kerasa Mandar kon yo tak dungakno keselek kena paru-paru aku gak ikhlas gak ikhlas. Yo suan-suus. Sushi jan kuanas rek menantang aku iso keceplesi mentolo tak ceplesi balik kon. Lek tak keceplesi jerit konsus.